Tebase guaan to, Mas. Ya balapan dhewe. Piye? Balapan. Balapan kok Mas awakku selat nyoi. Biasa biasa. Piye to iki? Hehehe. Lek karo Mas cakep kuwi lek omongin rada. Saya suwi saya lemu. Kami serontolan. Tambahno es tomat ya Allah sampean ki kok kaya ngono. Sandalmu nang endi ke mau? Sandalku iki kecelikan, Dek. Lah iya piye bojomu ki? Jane kedek iki kaya gawe kuwi to, Mas? Aku tuku sandal Solo lho. Solo. Tenan. Lah tak mandane arep ukuran sepatu ya. Lah iya. Ternyata slop kuwi. Piye? Kudu rada gedhi. Nggih, lah sikilmu bengkak kaya mail upin-ipin ngene. Ora masalah bengkak kali gedhi ya. Iwak cucut nggih. Ya. Saka sorot mitraku. Yen rasena sajane mata-mati iki mangkok sindene kok kidul kabeh. Nggih no. Blitar. Blitar. Jawa Tengah. Jawa Tengah dhewe iki.